Jeroke buler padha gogrok. Bulere kenapa no Kang? Buler kuwi dientupi tawon. Gitu. Terus akhirnya bosok. Terus gogrok. Lah gogrok kuwi jeblok ning Kang. Nah kuwi jenenge gogrok utawa jeblok. Nah, wayahe ngalar wedhus. Angon wedhus. Ngalari nyapa no Kang? Ngalar ki ya angon wedhus kuwi. Lah nek angon ki kan. Angon kuwi ya to. Jadi ngetokne wedhus kok kandang. Neng nggon padang rumput. Nah, ya ning ngene iki koyo nang lapangan, nang padang rumput. Katar. Wis jenenge ngono. Ngalar wedhus utawa angon wedhus. Jadi konon zaman biyen Kang, nek duse okah ya to. Bocah-bocah sekolah ngono ki angon wedhuse karo nggo buku karo sinau Kang. Ngono Kang ya, gak ngono nggo buku cerita. Karo nggo cape, nggo kudung, sing nggo githik genter dawa nggo nginggaki ngono nek duse okah Kang. Ngono Kang ya iya. Nah, iki biasane engko angon duse mbiyen kan mulai sekolah kan beduk to Kang. Nah, engko sore jam 3 ngono angon dus. Nang kebon, nang lapangan. Nah, sampai sore. Nah, biasanya ya karo dolan, ya karo mlaku ngene iki Kang. Ditutne dose arane neng ndi. Biasanya harus sinau barang. Ngono Kang ya. Iki angon utawa ngalar wedhus nang kebun jeruk. Nah iki. Tapi iki kebun jeruke durung musim berbuah Kang. Iki nek musim buah bulan Mei, Maret, Mei, Juni. Ngono kae iki akeh wae. Ngono Kang ya iya. Iki bulan Desember lagi kembang biasanya Kang. Sik cilik-cilik ngono kan lho Kang. Nah, tapi iki arang kading ini iki Kang kowe Kang. Nek sik bulan Desember. Nangko nek wis Juni, Juli kae Kang, kae wae panen. Jeruke akeh. Kan ya ya lah bulan Desember ini lah sik pentil-pentil sak meneh iki lho Kang. Sik pentil-pentil sak meneh iki. Nah, engko nek wis musim kemarau bulan 7 kae wis wae panen. Iki godhong apa Kang? Mbuh iki godhong apa iki? Iki ambune seger-seger neng mentole lho, medhus seneng. Oh, lon, bubuk pese kan. Nek iki to Kang, iki berbagai macam jenis jeruk iki. Enak jeruk Bali, ada duku, pamelo, srinyonya. Nek iki ngono jenenge jeruk. Iki jeruk anu Kang. Kayak jeruk pecel iki. Enak ririn iki. Wae cilik iki jeruk pecel iki Kang. Barang Kang. Nah, iki lho Kang, iki jenenge jeruk pecel. Nah, iki ngono jeruk pecel. Sing kuwi lho Kang, sing dienggo nek mangan soto. Nah, kuwi diperesi nggo kuwi. Mangan soto, diperes nggo kuwi. Terus nah gitu Kang. Wah. Lah iki kudune ngene iki Kang, benjo jeblok kabeh, benjo bolor. Nah, lho Kang ditutupi tawon iki lho Kang, lho Kang. Nah, gitu Kang tawone Kang. Iki kudune diserodongi Kang. Lah engko nek ditutupi ngono kuwi dadine ngono kuwi Kang. Bosok. Nah, terus gogrok. Nah, kudune diblosongi apa? Plastik. Ayo, ndah. Iki arung ngendus iki Kang. Ya. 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 Ban-ban manut Kang ya iya. Ben ana ben ning ndi kon. Kadang ngetut nang. Dadi puri silet Kang ya. Iya. Ini iki lho Kang, godhong jenenge apa ya? Arane cakar ayam. Anak yang mengarani cakar ayam. Anak sing mengarani putri malu. Lah iki ning rene tapi iki dus yang bubuk bes iki Kang. Nah, iki Kang.
Nek tukulane wit jati bareng Kang iki. Nah. Iki godhong apa ya Kang? Mbuh nek iki godhong apa iki? Ku nek wis mateng ireng-ireng ungu ngono Kang iki wong. Gak kena dipangan iki Kang. Iki tepake nek wong arit iki Kang. Lho. Tepake. Nek wong arit. Ya, iki lho Kang, Kang. Nah, oke to Kang iki Kang. Iki koyoke jeruk nyunyah iki Kang, bentuke Kang. Soalnya jeruk nyunyah biasanya enggak sepiro subur. Gedang yo Kang, wit gedang ya. Kang dus Kang. Kang ngondos iki. Wis ngono Kang infone terkini kegiatan anak tahun 80-an 90-an iki biyen yo ngene iki Kang nek sore angon dus. Ya. Zaman rong enek HP, rong canggih, rong nek motor rong ini Kang. Oke Kang, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Acu Kang Arit. Mergo nek gak denger dusmu kaliren. Nah, mendung.